Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu 'ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu 'ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي اما بعد حضرات المحترمين والمكرمين برا عليم برا كيائي برا سسبوه في نسبوه هنجام تنساه قول طاعتي فتوى سواه ونسيها ديبون برا تقوه masyarakat bapak lurah saat perangkat ibun istoy mawan dengan kaulah hormati. Monggo sesarengan semindah semonggo kawulan panjenengan sedoyo sami ngaturaken raos puji syukur wonten dereng ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Pilih menapa wonten ing wekdal dalu menika kawulan panjenengan sedoyo saged kempal wonten ing mriki panggenan dalam rangka pengajian umum tasyakur walimatul hitan Ananda Revan Aldiansyah putra Bapak Sutawi lan Ibu Kemi. Mugi-mugi ingkang dipun hitan menika dipun dadosaken dening Allah Subhanahu wa taala dados lare ingkang migunani dumateng tiyang sepah kalih agama lan bangsanipun. Amin amin ya rabbal alamin. Kaping kalihipun selawat ugi salam ugi tansah kunjung dumateng ngarsanipun Gusti kita Kanjeng Nabi Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang senantiasa kawula lan panjenengan sedoyo ajeng-ajengaken syafaatipun kenjang wonten ing yaumil kiamah. Amin ya rabbal alamin. Para bapak, para ibu sedherek sedoyo ingkang kawula hormati, saderengipun samangke dipun wiwiti ganti wawasan maulid sinduturon mugi mauhidoh hasanah saking panjenenganipun Bapak Kiai Haji Nanda Afif Murdianto. Monggo sesarengan acara pengawasan umum wonten ing kesempatan dadu menika sesarengan kita buka ganti suratul fatihah. Mugi-mugi acara wonten ing wekdal dalu menika saged berjalan ganti lancar dumugi paripurna. Amin amin ya rabbal alamin. Liridhalillah wa syafa'at rasulillah ala kulli niyatin shalihah wa ila hadrati habibina wa syafi'ina rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Al Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma shalli wa sallim على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. إن الحبيب تميل ومعي بهذا الشاب
أما الدليل إذا ذكرت محمدا صار دموع العاشقين تسيل بشرى لنا وقد بلغ نحن الجميع.
صلي وسلم وبارك عليه.